Halo semua, jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo, buka. Mantap iki menu bukbere, ora ngisini tamu. Suwun ya Sun, wis ngundang awake dhewe. Seneng aku dadi kancamu. Sering-sering ngene ya, ben dhewe iso wareg. He. Sepurane yo. Anone ayam goreng, tumis kangkung, gorengan karo es buah. Diwareki pokoke. Jadi menungso nyenengke iso mangan enak. Sayangnya aku mau robot kucing, kurang ajar animatore. Nyam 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 nyam. Nyam. Wis wae nobar Sun. Enak nobare nggawa monitore Doraemon sing layare gede. Ide bagus. Nobar nggo TV rasane kurang mantep. Ayo mantono alatmu saiki. Nah, betul iku. Kok nembe kepikiran aku. Snack karo minuman aman. Tinggal layar sing gede urung. Ayo man, wis mulai. Tenang, tak siapke alatnya saiki. Penting listrik aman ya. Oh, dijamin aman. Omahku ora tau telat bayar listrik. Gawe awakmu unlimited. Sak puase. Monitor super. Oke, jagong sing anteng, tak mulai siaran bale. Saiki. Aku tak ngadeg kowe gak apa-apa ya, soalnya wetengku isih wareg. Ayo semangat. Muga-muga Indonesia menang 10-0. Ora usah akeh-akeh, ndang dino iki menang. Yo, ayo serangan balik. Poin iki. Wih peluang Mas, muga-muga dadi golek Indonesia. Tom Hyatt sends a beautiful pass forward to Marcelino. There is Romaneda. Loh, kok peteng? Apa listriknya entek, Sud? Nak listrik entek gak mungkin. Berarti mati lampu iki. Pahit. Niat nobar malah kaya uji nyali, petengan ngene. Ya wis, daripada uji nyali mending turu wae. Aduh, Yon, tanganku mbok idak. Sorry.